Angel. Ben ngene Dik, wis ben. Ben ngene ya. Masa to, Pak? Siapa iki? Lho, malah tuwek to, malah tuwek. Malah tuwek. Berarti kesurupan cah ini mau. Tutupan neh. Nah, wis. Wis lho, wis ngadeg lho ketoke. Mula titip salam. Pokoke to, angger dikudungi iki mesti dibuka nyanyi. Masa to, Pak? Iya jajal lho nggonen. Ora nyanyi kuwi mesti. Mula titip salam. Nggonen ae. Nah, Berarti kudunge sing mandi. Ya saiki Cil. kapaten ora nyanyi kuwi. Kapaten ora nyanyi kuwi. Ndang. Mula titip salam. Ya ta, ya apa ora? Ya ora, bukan. Bukane nyanyi kuwi neh kowe engko. Mula titip Ya apa ora? Ya. Kandhani ngengkel. Bukan. Ngengkel kowe. Ngengkel lek dikandhani ngengkel. apa, Mbak? Hah. Pak. Bukan. Set. Aku gapal kok ya. Ya. Lagune rapal. Iki wis mandi lho iki mau. Berarti Iki wis mandi. berarti kalah karo jongoku berarti.